Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antuk Pak ngelentuk meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wa adibi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairul khalqi wa ala alihi wa ashabihi qad fazil yawma liqa'ik amma ba'd. Hadratil muhtaramin para alim ulama wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Haji Agus Said, Bapak Kiai Haji Muhammad Zuhud MS, Bapak Kiai Haji Agus Ilham, ugi kiai-kiai ingkang hadir wonten ing menika majelis ingkang boten sempat kula sebat asmanipun, insyaallah boten ngirangi tawaduk kula dhateng panjenenganipun. Yang terhormat para tamu undangan sedaya langkung-langkung panjenenganipun Bapak Lurah saha perangkatipun, saha ibu dakwah Bapak Ali Mas Duki ingkang berbahagia, langkung-langkung dumateng anak ingkang dipun khitani nggih menika anak Ridho Ali yang tercinta. Grup hadroh apa yang ngendek lah roh jendengnya kok gak apa hadroh apa ini? Roh jendengnya rek rasido ini. Semoga laris selalu. Langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng aturaken syukur alhamdulillah dateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten ing dalu menika kita dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, dipun paringi inayah ugi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala kita saged hadir wonten ing menika majelis wonten dalemipun Bapak Ali Mas Duki kanthi keadaan sehat wal afiat boten wonten alang mestopo setunggal menapa dalam rangka nggih menika walimatul khitan. Mugi-mugi hadir kita wonten ing dalu menika tansah dipun paringi barokah dening Allah Subhanahu wa taala, khusus dateng anak Ridho Ali ingkang nembe khitan. Ing akhiripun enggal dipun paringi saras dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi saged nerusaken setudinipun sesuai harapan tiang sepuh menika dados lare ingkang temen lan saged birul waliden sesuai ingkang sampun dipun aturaken Agus Said Kolowak. Kaping kalih doa selawat Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Mugi tetep aturaken dhateng rasa dalem Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang tansah kita dherekaken menapa engkang dados sunah-sunahipun, ugi engkang kita harapkan syafaatipun langkung-langkung syafaatul utba menjang wonten ing yaumil kiamah. Kaping tiganipun wonten ing wedal menika kawula sanget matur nuwun dumateng Bapak Ali Mas Duki. Kawula pinasrah utawi dipun percados kapurih matur wonten ngersa panjenengan minangka sesulih dhateng panjenenganipun. Mugi-mugi mangke menapa ingkang kula aturaken klaus sesuai kalih harapanipun piyambake lan dados renanipun penggalihipun. Bapak Ibu sedherek-sedherek ingkang kula mulyakaken, biasane sambutan niku sak derengane maido. Lha iki kok bareng ya. Piye no kewan kabeh. Apa ngomong ya ngomong piye wong wis bar. Karo dene sing bancakane ya wis kesuwen.
kok suwe temen yo yo kok ijek dan iku kewan kabeh. Bapak Ibu sederek saya ingkang kalau mulyakaken, tapi kula nek gak ngomong pun dipun pasrai adoyet kalmayit. Kula niku tamu dikongkon apa-apa ya wis manut dikon Pak Ali kon matur dateng ngersa panjenengan minangka sulih dateng panjenenganipun ya anut duka menapa mengke kula ingkang kula aturaken. Bapak Ibu sederek saya ingkang kalau mulyakaken bil iktifa wal iktisor koko nek suwe-suwe ndak disenggaki kul huwa mbah mbah suwe biasane nek suwe ning kul huwa nek gak ngono ya wis mbuh piye eneng ngene. Bapak Ibu sederek saya ingkang kalau mulyakaken minangka sesulih Bapak Ali Masduki kawula sapaken marhaban ahlan wa sahlan bi kudurikum wabi maji'ikum bil mawaddah wa rahmah wabi marji'ikum bis salamah wal maghfirah. Kanthi rawuh panjenengan kawula sanget remen bejo kemayangan sebab panjenengan kula undang sampun napa menawa kraya-raya nekani undangan kula sanget remenipun. Kanthi rawuh panjenengan bil mawaddah wa rahmah kula sanget remenipun. Salajengipun mangke sak kundur panjenengan mugi-mugi tan pesah pikantuk pangapunten saking resanipun Allah Subhanahu wa taala. Ugi tansah dipurparingi slamet dening Allah milai kundur saking menika panggenan ngantos dumugi dalem panjenengan piyambak-piyambak. Bapak Ibu sederek saya ingkang kalau mulyakaken salajengipun sak rawuh panjenengan kala wau mbok bilih Bapak Ali Masduki anggenipun maringi napa kemawon baik pinaraan pasugatan ingkang kirang sepegalih panjenengan piyambakipun sanget nyuwun agungipun samudra pangaksami ingkang saatah-atahipun. Bapak Ibu sederek saya ingkang kalau mulyakaken memang menungso kula kinten sampun dipun nek sampun dipun rencanakaken ingkang luar biasa pasti tasih wonten kekiranganipun langkung-langkung Bapak Ali niku nembe duwe gawe pisan iki ya snedang-nedeng ngono kuwi biasa. Dasar watake ya watak ngono kuwi. Kadang-kadang enek wong teko ya gak roh niku Pak Ali. Pramila kalau minangka wakil saking panjenenganipun sepindah nyuwun agungipun samudra pangaksami ingkang sadhadhahipun. Bapak Ibu sederek sengkang kalau mulyakaken panjenengan dipun rawuhake wonten ing menika majelis wonten dalemipun Pak Ali kula mboten sanes namung dipun suni pembantuan donga dongaaken hajatipun piyambakipun anggadhah hajat nggih menika ngitanaken ingkang putra ingkang sampun kakitanaken kala wau penyuwun utawi pendongak panjenengan ingkang dipun suwun ora amplope Pak idungane. Pak kok ndeng meneng ae. Ora sangu ora apa-apa. Kula iki nek matangen-angen diundang dijaluki pendonga kok ora teko kok bangetan meneh. Tapi kewan wong-wong kuwi. Lah sing duwe omah ya ngono. Kok mentala ya teko bancakan kok kenggawa. Bapak Ibu sederek saya ingkang kalau mulyakaken dipun suwun donganipun ndongaaken ingkang putra. Mugi-mugi putra ingkang asma Ali Ridho Ali sesuai napa menika harapan tiang sepuh langkung-langkung saged napa napak tilas menapa ingkang sampun dipun dawuhaken Agus Said kala wau dados larik ingkang napa menika temen kalih dados larik ingkang saged birrul walidain niku pilihan Pak Anjen. Jadi iso dadi wong temen, iso dadi saged nggih menika biru waden. Niku ingkang panjenengan suwun nggih menika Bapak Ali. Niku pandongak panjenengan. Biasane Pak Bu nggih, nek wis enek pangkumpulan sing sakmenyake iki di tengah-tengah kita niku wonten setunggalipun nggih menika dados waliullah. Doaipun dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala.
pramila mangke kanthi donga panjenengan Bapak Ali sanget nggih menika matur nuwun kerawan panjenengan dene pahormatan ingkang kados mekaten kala wau menawi dipun etung niku ijek abet doae. Pramila sepindah malih kawula menika wakil saking keluarga namung nyuwun agungipun samudra pangangsami ingkang sadhatahipun. Biasane wong ki doa ki malah disepele. Disembrono Mbak Widin. Biasane. Lah pramila sepindah malih rawuh panjenengan kula wau kanthi doa ingkang dipun harapaken mugi-mugi tansah pikantuk pembalasan saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ali Mas Bapak Nopo Ali Mas Duki sangat nggih menika matur nuwun atas kerawan panjenengan sedaya kula wau. Bapak Ibu sedherek ingkang kemuliaaken selajengipun kawula suwun bapak-bapak nenggo sak paripurnanipun bahagian menika. Insyaallah tasik mangke kondur panjenengan dipun gawani insyaallah. Laroh iki menawa kok. Menawa iki. Nek ndelok objeke iki kaya-kaya ya jek dikek imam, jek digawani. Dene ora digawani ya kebangeten, raya-raya bengi-bengi kok gak digawani. Bapak Ibu sederek sing kang kula mulyakaken salajengipun mbok bilih anggen kalau matur wonten tumpang sunipun kula pribadi namung nyuwun agungipun samudra pangangsami ingkang sadhatahipun. Akhir kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.